Teman-teman, sebelum nonton jangan lupa ya klik like, subscribe, and share. Pamirsa, anggrek dados salah setunggaling sekar khas Indonesia ingkang kagungan pesona kecantikan ingkang luar biasa. Nanging keduwung saestu pamirsa, kagem budidayakaken menika gampil-gampil sisane pamirsa. Nanging panjenengan boten sisah kuatos. Kagem panjenengan pangremen anggrek, menika wonten tips cara budidayakaken sekar anggrek mliginipun jenis anggrek bulan lan dendrobium. Pamirsa, salajengipun menika tips kagem panjenengan. Menika kula tepangaken media-media kagem nanem kembang anggrek. Media-media menika asalipun saking sekitar wilayah Hopland Camp. Menika wonten kulit pinus. Kulit pinus menika asalipun saking tanaman pinus sekitar wilayah Hopland Camp. Terus wonten maneh menika areng. Areng menika diproduksi saking tanaman pepohonan saking naminipun pohon kaliandra. Pohon kaliandra wonten batange, wonten rantinge dipun bakar lajeng dados menika areng menika. Lajeng wonten kulit klopo. Kulit klopo istilahipun wonten jaman sakmenika dipun kenal jenengipun kokonat, nggih. Terus kokonat atau di sini sudah dipotong-potong, lajeng naminipun adalah kokopit. Nah, menika wonten serat klopo kagem media nanem kembang anggrek. Lajeng wonten naminipun lumut. Nika lumut menika saged dipun pendet saking sekitar wilayah-wilayah Hopland di sekitar tanaman yang mengandung air atau lembab. Pinus ataupun lumut menika kathah sangat pun dijumpai pun dipendet saking sekitar wilayah Hopland Camp. Lajeng ada yang namanya kita menyebutnya moss. Moss ini adalah salah satu lumut atau media yang sudah kering. Kita pun sebut moss. Lajeng lanjut caranipun menanam kembang anggrek. Monggo dipun ikuti nggih. Oh nggih pemirsa, untuk memberikan pupuk kembang anggrek salah satunya dari kulit telur. Kulit telur yang sudah tidak terpakai bisa dijadikan menjadi salah satu pupuk tanaman anggrek. Caranya adalah kulit telur itu kita cuci, kita keringkan, kemudian kita tumbuk. Boleh menggunakan blender, jadilah pupuk organik seperti ini. Sedulur-sedulur menika kula aturi cara menanam anggrek. Anggrek menika usianipun sekawan sasi, sekawan wulan, lajeng pun pindahke wonten soft pot. Menika soft pot untuk menanam kembang anggrek usia 4 bulan, usia petang sasi, sekawan sasi nggih. Monggo dipun pindahke wonten soft potnya. Nah, lajeng pun tambahke media. Medianipun moss, lajeng dipun tambahi kalian lumut. Lumut yang masih basah.
Nah, menika lumut. Lumut menika dipun pendet saking sekitar wilayah Hopland Camp. Lumut menika lembab. Insya Allah dapat membuat anggrek lebih hidup, lebih bagus. Nah, menika anggrek usia sekawan sasi sampun dipun pindahke wonten soft pot. Nah, monggo pun pirsani sederek-sederek. Sederek-sederek menika lanjutaken menanam anggrek untuk usia anggrek 8 sasi. 8 sasi menika sampun ageng, anggrekipun lajeng pun pindahaken wonten pot sing luwih ageng. Monggo dipun pirsani media anggrek menika macem-macem. Wonten medianipun kulit pinus, wonten areng, wonten lumut. Nah, menika caranipun mindahaken anggrek sampun usia 8 sasi. Nah, anggrek-anggrek menika kajengipun saged tumbuh, saged berkembang dengan baik sehingga akan mendapatkan hasil anggrek yang lebih bagus. Menika contonipun sampun dipun pindahaken wonten media sing luwih ageng. Menika pun pirsani sederek-sederek anggrekipun sampun pindah, lajeng pun pindahaken wonten pot sing luwih ageng malih. Sedulur-sedulur menawi katon luwih ayu, luwih elok, anggrek-anggrek menika saged pun pindahaken wonten pot sing luwih unik, luwih apik. Pot-pot menika saking barang bekas atau sisa-sisa dari kelapa. Menika anggrek dendro saged pun pindahaken wonten pot model tabung menika. Pot-pot menika asalipun saking serabut kelapa. Monggo pun pirsani caranipun masang, caranipun mindahaken kembang anggrek menika wonten pot sing luwih elok. Ampun kesupen dipun paringi media. Medianipun saged ngagem mos, saged ngagem lumut. Langsung dipun iket talinipun kajenge boten tumpah, boten tiba wonten ngisoripun. Nah, menika sedulur-sedulur pun pirsani taneman anggrek menika katon luwih elok, katon luwih apik dipun pindahaken wonten pot sabut kelapa. Pun tambahi mos kagem media anggrek untuk bisa hidup lebih subur. Nah, menika lumut kagem menjaga untuk akarnya tetap lembab. Menika pun pirsani anggrekipun sampun pindah wonten pot sing luwih elok.